Mas. Oh, jantan kabeh iki ya? Oh, jantan semua. Satu babon to niki, Pak Din? Mboten. Mboten, beda induk. Nah, beda induk tapi jantannya padha ngoten, beda-beda. Jantannya sama. Oh, jantannya sama. Satu keranda dengan sengkelat. Nggih. Nah, iki bolo. Umur berapa Pak Din? Umur iki. Lepas susu. Kira-kira umurnya berapa Pak Din ini? Materi yang kita jual bahan-bahan calon pejantan warna jerabang ini anu bolo ya. Ki jantannya sudah terjual ke mana, Mbak? Jantannya ke Gunung Kidul bolo ya. Oke, dulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini kita berkunjung lagi mendapat undangan di tempatnya Pak Farudin bolo nggih. Di kandangnya Pak Farudin. Untuk alamat kita di Kabupaten Ponorogo, Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Dukuh Keleng bolo ya. Dan hari ini Pak Farudin keluarkan ada beberapa ekor kambing iki bolo iki. Siapan untuk pacak ya oke, untuk siapan korban juga ready boleh iki ya. Dan hari ini konten kita ada beberapa materi kambing bakalan dan kambing jantan dulur ya, pejantan iki. Nah, ada jerabang-jerabangan ya ready bolo iki. Bolo ya, tak sepil nih. Nanti kita buka harga satu persatu bolo. Iki materi jerabangannya bolo. Requestmu tak turuti hari ini dulur di kandangnya Pak Farudin. Dan seperti biasa nanti nomor HP tak cantumkan di layar video. Alamatnya lengkap di link deskripsi bolo ya. Alamatnya Pak Farudin ini di Dukuh Keleng, Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, Indonesia bolo iki ya. Iki wong iki lho, sik repot bolo ya. Iki lur request mulur warna jerabang sik izin dhisik karo sing duwe wedhus. Assalamualaikum Adin. Assalamualaikum. Pripun kabar e? Alhamdulillah saya. Izin riyen badhe liputan malih teng mriki Pak Adin nggih. Kira-kira sing dijual mungkin enten-enten ekor Pak Adin. Kathah, Mas. Kathah. Kalih blek nganu untuk spek korbanan. Spek korban yo ready, untuk bahan breeding yo ready. Oke, lanjut. Tak sepilih sitok-sitok bolo ya. Nah, iki lur. Dari sini dulu lur ya, iki jantan iki. Ini untuk siapan korban ya ready iki bolo ya. Di sini tetap kita buka harga. Intinya mbok larang mbok murah tetap tak buka harga lur ya. Jika cocok harga yo digowo teko-teko tok ya ora apa-apa lur ya. Nanti alamatnya di Ngebel bolo ya. Di kandangnya Pak Farudin insani bolo ya iki. Iki requestmu iki bolo ya, iki jerabang. Kendit iki dulur ya. Sepene iki. Nah iki 045 aneng 5 iki anu lur, iki urung lur ya iki. Iki sing warna jerabang iki, urung iki sing jantane sing rada gedhe iki urung lur ya. Iki calon maskot iki. Langsung saja kita awali dari sini. Langsung ya Pak Din ya. Nah, oke, siap. Jantan apa betinan iki Pak Din? Jantan semua, Mas. Oh, jantan kabeh iki ya? Oh, jantan semua. Satu babon to niki Pak Din? Mboten. Mboten, beda induk. Beda induk tapi jantannya padha ngoten, beda-beda. Jantannya sama. Oh, jantannya sama, satu keranda dengan sengkelat. Nggih. Nah, iki bolo. Umur berapa Pak Din? Umur iki. Lepas susu. Kira-kira umurnya berapa Pak Din ini iki? 3 bulan setengah. 3 bulan setengah. Didol apa tinggi pameran tok iki engko? Didol kabeh. Didol kabeh. Oke, siap. Wih, kae ingon-ingone ngamuk lur lur. Njaluk tenar kaya lur. Terus langsung saja kita sepi dari dekat cek pasungannya telinga gitu loh ya. Jantan idamanu bolo jerabang. Untuk spek yang pertama ini kita buka harga berapa Pak Din? Niki dirut mawon. Kula niki lak rut 4 juta Mas. 4 jutaan. Rut nggih. Jantan kabeh. Berarti 4 juta. Iki wile dibeli borong pira Pak Din? Nek diborong telu iki Pak Din. Borong bisa kurang. Bisa. Diborong iso kurang ngono maksude? Nggih, harga. Ya ini belo ya. Kan intinya nanti apabila jenengan minat materi ini Pak Farudin langsung kunjungi nomor WA. Wonten Pak Din ya? Nggih. Nah, iki sing pertama iki tak sepile. Wah, iki belo ya. Lepas ape Pak Din ya iki? Lepas ape dulur iki jantan semua. Heeh. Iki belo ya iki. Terus tak sepile sitok-sitok iki dulur ya. Iki ya jantan. Iki mau regane 4 juta Pak Din ya? Wah, iki ini kok napa net Pak Din? Niki mau rut 4 jutaan Mas. Heeh. Ini nego napa net? Niki lak napa mengke pomo tunggal-tunggal ya beda lagi Mas. Heeh. Ya wane kurangnya gitu ya. Negone tipis. Negone tipis jantan kabeh dulur ya iki. Nah, iki. Untuk anu Pak Din, nanti kan banyak request sih soalnya orangnya Ponorogo tok seperti biasa kadang sampai luar Jawa barang. Kira-kira pripun mengke Pak Din?
cara ada request dari luar Jawa nanti. Kamu jika ekspedisinya bisa kalau Cocok harga intinya ya siap untuk Wadin ya. Kalau untuk wilayah Jawa saja wis ready ngono Wadin ya. Nah, iki jantan iki bolo ya. Bahan breedingmu iki bolo ya iki. Warnane jerabangan iki bolo ya. Masih punya keranda dari sengkelat jerabang Wadin ya. Nah, terus geser sing dia kae. Materi korbanan iki. ini ada kono ya enak Mas. Oh, siap ku tak sepili saka jero kandang Wadin. Saat ini umurnya berapa Wadin? Ini 3 tahunan. Umur 3 tahun TB ini kira berapa Wadin bro ya? 1 meter ini. 1 meter. Gitu lah, 1 meter TB ini boleh ya iki. Untuk maskot yo lumayan iki dulur ya iki. Kemarin ada request materi untuk pacek atau untuk siapan korban iki sudah memenuhi syarat Wadin ya untuk korban ya. Ah, yo wis poel jelas umur 3 tahun Wadin yo. Wis poel yo dasare yo sehat wedhuse, ora sangklir, ora cacat iki dulur ya. Insyaallah aman untuk korban iki bolo ya. Terus kira-kira kita buka harga berapa Wadin iki Wadin? Iku tawa Mas ya. Tawo kita buka harga sementara. Sama ongkir 9 juta. 9 juta sudah free ongkir sewilayah mana Wadin? Sejawa sudah free ongkir 9 juta boleh ya iki. Free ongkir dulur ya 9 juta. Iki boleh ya. Requestmu hari ini ready lagi iki. Untuk harga kita buka harga ini 9 juta sudah free ongkir sejawa saja itu ya iki. Berarti kabeh mau sudah free sejawa Wadin regane. Nah ini tadi saya minta 4 itu mana Mas? Mungkin nanti mau belinya satu-satu beda lagi. Oh, wis dirembuk lewat nomor WA wonten Pak Din ya. So japri nomornya Pak Farudin bolo ya iki. Terus geser lagi materi selanjutnya. Ditokno apa songo kandangnya Pak Din? Manut iki. Ini mau beraya. Brai, oh brai lur iki lur. Sik ditokno sisan tak sepile songo njaba ben detail songo njaba videone bolo ya. Dan seperti biasa nomor WA Pak Fardin tak taruh di layar video. Boleh pojok kiri bawah golekno dhewe lur ya nggo. Nah iki boleh ya. Jadi untuk materi korbanan lagi. Wah iki jumbo. Iki ketoke karo iki tuwek endi Wadin? Tuwek iki. Sayang ora tau diguyang lur iki lur. Berai Mas. Heeh. Wis iki lho bolo. Requestmu bolo iki ya. Langsung dicek bolo ya. Koel berapa? Rompas? 3,5 Iki iki TB 1 meter Wadin ya enak Wadin. TB 1 meter jantan iki bolo ya. Untuk siapan korban yo oke. Wedhuse lemu, sehat iki dulur ya sawo ngarep kene. Info lanjut bisa lanjut lewat nomor WA saja untuk yang satu ini bolo ya. Terus ini jero kandang eneng bolo. Lanjut ning jero kandang. Eneng ndi Wadin? Eneng nang ndi? Materi liyane neh. Mlebu YouTube Mas ya. Ndi lur. Tatot lur. Lah iki mau Wadin, mau urung ya? Kepala merah iki. Iki hah? Sama. Harganya sama? Sama 4 jutaan bolo ya iki. Iki juga harga sama 4 jutaan jantan iki. Lepas HP juga. Endi neh Wadin? Nah iki sik tak sepile kok kene sik. Kabeh loro kabeh iki ya? Iki udah terjual. Karek siji iki sing sebelah iki ya. Laktasi Doro Ini sudah kawinan. sudah kawin berapa bulan Wadin? Sekitar hampir sebulan. Hampir 1 bulan. Langsung kita buka harga sementara bocoran harga berapa Wadin untuk yang kilo bolo ya. 4,5 juta saat ini sudah kawin bolo ya, kepala merah. Bisa mencek di pasungane. Mukane ya sampean cek dhewe bolo kuwi ya. Kalau melurono lho. Ini materi korbanan iki dulur ya. Saya nggak dilanjutnya sih nang kono mau lur ya. Ini jantan lagi lur, spek korban iki dulur ya untuk materi korbanan. Oke. Iya nang neh. Plastikku. Iki ketoke anu lur, akeh juga songgone taline lur iki lur. Masa? Oh iya. Wis lanjut sini iki, Mbah.
Nah iki bolo. Lanjut lagi untuk spek korbanan. Nomor berapa Pak Din iki sing Pak Din? Pupak sepasang dulur ya iki untuk spek korban yo. Oh, heeh. Tinggi calon pacek yo siap lur iki. Siap Pak Din ya? Untuk calon pacek siap. Sik tas pilih alon lur ya. Warnanya doreng-doreng wilur lorek-lorek. Lumayan. Heeh. Iya. Wis iki di mahar pira Pak Din iki Pak Din? 4 juta. Iki bolo ya, jantan 4 juta. 4 juta. Sebelum saka cedek ya. 4 juta tuh nggih. Pendatang baru tuh Pak Dini. Anak dhewe. Oh, alah anakane dhewe lho iki lho. 4 juta lho ya. Iki 4 juta iki. Telingane jan. Duwa bolo iki bolo ya. Wis geser iki nah iki. 2.700.000. 2.700.000 bolo iki ya. Iki sing materi siji iki 2.700.000. Isi umuran piro? Pitung sasi apa di mana ya? Pitung sasinan dulur ya iki. 2.700.000 bolo ya jantan wis. Terus mau sih tak buka nang kono Din, kepala merah Din. Lanjut nang kono Din. Oke, lanjut lagi lur, ada lagi satu pejantan mati bolo ya. Saya telepon iki. Sing di mau, sing jantan kepala merah mau. Iki lur ya. Lanjut lagi materi baru kambing jantan kepala merah bolo ya iki. Petak saiki umure piro Pak Din iki? Umure. Bupak 1. Oh, puel 1 iki bolo ya. Nah, langsung buka harga berapa sih iki Pak Din? 5 juta, Mas. 5 juta dulur iki requestmu bolo ya petak ini petak saiki bolo ya. Enggak, Mas. Heeh. Warna beda. Heeh. Iki wis materi terakhir bolo. Wis tak tahu Pak Din iki. Kae jimateke ora kae. Mboten. Jimate ora lur iki. Karo iki mau lur ya requestmu lur ya iki. Sing abang-abangan lur iki ya. Mau regane padha 4 jutaan Pak Din ya. Regane 4 jutaan iki lur kabeh rut 4 jutaan iki lur ya. Nah iki. Sip, sampun Pak Din nggih. Nggih, sampun. Terus nuwun nggih, mugi-mugi enten sing sold out mungkin nggih. Oke, siap dulu ya. Berarti piro mau? Oke lur, 1 2 3 4 karo iki 4 8 9 berarti lur weh luar biasa 9. Enek ora babon-babone? Ini yo tok mau. Sekarang lur iki wis. Hari ini kita rekomendasikan ada 9 ekor bolo ya, jantan betina komplit dan ada materi untuk korbanan bolo iya. Materi yang kita jual bahan-bahan calon pejantan warna jerabang ini anu bolo ya. Ki jantane apa sudah terjual ke mana Mbah? Jantane ke Gunung Kidul bolo ya ki. Jantan-jantane iki lho bolo, jantane iki bapakane iki cemle-cemle iki wis terjual ke Gunung Kidul bolo ya. Ada jantane ada bolo ya iki. Terus keluar anak-anakane iki bolo ya. Dan sudah kita buka harga semua. Bisa diborong kabeh ya oleh iki bolo ya iki. Jerabangan, ada kepala merah iki bolo. Sampeyan pilih sendiri, ada gendit. Genditnya juga ready bolo ya iki. Anak dari jantannya Pak Farudin Jerabang yang kemarin sudah terjual ke Gunung Kidul Jawa Tengah. Bolo iki. Ada 9 ekor bolo yang kita jual hari ini di kandangnya Pak Farudin. Barangkali ada yang minat bisa langsung hubungi nomor WA. Iki sementara sih iki urung lur ya iki. Sementara iki urung lur untuk anu tahun maskot dhewe iki lur ya, jenenge pengganti Jerabang sing wis terjual iki lur ya iki. Nah iki. Dan untuk alamatnya Pak Farudin seperti biasa masih di Desa Ngeblek, Kecamatan Ngeblek, Ponorogo, Jawa Timur, Dukuh Keleng lur ya. Dan mungkin seperti itu ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Salam ngarit, salam sama salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.